Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin al-alim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد نور المبين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. Amma ba'du. Sadatinal alawiyin, para habaib, para ulama, para masyayikh, segenap para tokoh masyarakat, para pemuka agama, para kiai, para asatid, yang tanpa terkecuali yang tidak kami sebutkan nama agung mereka, wabil khusus abna putra-putra dari sahibul haul almarhum ila rahmatillahil hayyil qayyum al-allamah ad-da'i ila Allah al-syekh Abdullah Awad Abdun rahimahullahu rahmatal abrar wa adkhalahu Allahu jannatahu daral qarar, amin Allahumma amin. Terutama yang mulia Al-Ustaz Hashim bin Abdullah Abdun, Al-Ustaz Taha bin Abdullah Abdun, Al-Ustaz Husain bin Abdullah Abdun, Al-Ustaz Saleh bin Abdullah Abdun, Al-Ustaz Ismail bin Abdullah Abdun, hafizahumullah wa ra'ahumullah wa adama baqa'ahum fi khair wa afiyah wa katharallahu amthalahum, amin Allahumma amin. Para habaib, para syiban-syiban kita, wabil khusus tetamu istimewa kita, ad-da'i ilallah Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid, semoga beliau diberikan panjang umur, sehat walafiat, bisa membimbing kita, menuntun kita ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, amin Allahumma amin. Dan seluruh para alumni al-mutakharrijin daripada Pondok Pesantren Darut Tauhid, para hadirin, para muhibbin, pecinta para habaib, pecinta para ulama, para asatid, pecinta salihin. Mudah-mudahan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dengan para habaib, para asatid, para ulama, para kiai, para masyayikh. Mudah-mudahan menjadikan sebab bagi kita berkumpul kelak hingga ke surganya Allah Subhanahu wa taala, dan tidak lain tidak bukan tujuan kita sama, hadirnya kita adalah tasyaffu' bi sayyidil wujud wa khairil maulud sayyidir ruk'i was sujud, amin Allahumma amin. Para hadirin, imtithalan lil amr, al faqir mithlu at-tabl yusma' min ba'idin wa batinuha min al khairati khali. Al faqir tidaklah berdiri di tempat yang mulia ini melainkan imtithalan lil amr, hanya memenuhi perintah dengan harapan mudah-mudahan kita tidak pulang dari tempat ini melainkan mendapatkan keberkahan fid dini wad dunya wal akhirah, amin Allahumma amin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin kula bagian bahasa Jawa perkara ana keseliu-keseliune titik wong pancen Jawa inggih Jawa pojok kampung niki. Sepurane sing kathah nggih niki sak wontene cara setelan pun setelan racokan niki. Para hadirin ingkang kula hormati, ngapunten panjenengan kiai ini cilik dadi rada ukuran budiyome sepurane sing akeh. Para hadirin ingkang sangat kula hormati, kala wau sampun kita simak, kita dengarkan kisah-kisah yang begitu luar biasa, semangat dakwah, semangat mengajar daripada sahibul haul. Para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dakwah mengajak kepada Allah
dakwah mengajak manusia untuk semakin dekat kepada Allah niku duduk kewajibane kiai, duduk kewajibane para habaib, duduk kewajibane para asatid, sedaya kewajiban ngajak tiang menungso niku semakin cedek lan wedi marang Gusti Allah. Ustaz, kula ndak tahu nyantri, kula ndak tahu mondok. Santri ndak harus pondok, nek akhlaki koyok santri, semangati koyok santri, dakwai koyok santri, niku pun insyaallah termasuk santri. Nek umpama wong dakwah ngejak nang Gusti Allah niki kudu alumni kono, alumni kene. Kapan sing tua-tua kaya kula lan panjenengan kula niki ngapunten mboten nate mondok tenggene bangsane para habaib. Kula dipondokaken tenggene pondok Darul Mafatihil Ulum sing wonten Pasuruan Timur Gondang Wetan. Giniku Al-Allamah Kiai Al-Hajj Hashim Rafi'i. Tetapi kula niki kepingin masyrab kita, thariqah kita mengambil daripada Bani Alawi, mengambil daripada Sadatina Ali Ba'alawi, giniku saking para habaib ingkang pundi sanad-sanad keilmuane, sanad-sanad nasabe sampun mutawatir niku tersambung dumateng junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dadi dakwah niku lelampane tiang-tiang kuno, lek tiang soleh niki ndak pati ana musuhe, Pak. Kula niki kate pidato, ndak kate pidato nang habaib, ndak pidato nang kiai, kula pidato nang wong sing kembaran kula iki, Pun. Sing padha sek-pesek iki pokoke. Dadi ilmu sing setitik niki syukur diamalno, ilmu sing setitik niki kita sebarkan kepada mereka, kita ajak mereka semakin dekat kepada Allah. Nek soleh niki hubungannya cuma mbek Gusti Allah, tapi nek musleh niki siji rada akeh musuni. Soale ngejak nang ngene tiyang niki semakin cedek nang Gusti Allah. Cenderung dimusuhi, cenderung dikucilkan, cenderung dimusuhi. Mboten sami kali tiyang sing apik hubungane kalian Gusti Allah, tapi nek ngejak wong dakwah, ngejak nang dalane Gusti Allah niki ana resiko gede. Pramila saking menika monggo nek kula lan panjenengan boten saged dakwah, paling boten anak-anak kita sedaya kita didik anak-anak kita supaya tertanam di dalam hati untuk berdakwah, untuk mengajak ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-ilmun nafi' huwa al-ilmu alladhi yuaddi sahibahu ila al-khawfi wal khasyah. Ilmu yang bermanfaat nun sewu mboten boleh surbanan, cubaan, imamaan. Niki kula boleh kari kadung diceluk kiai, Pak. Rodok gaden medeni sampean niki. Jadi ilmu sing manfaat niki wal ilmu alladhi yuaddi sahibahu ilal khaufi wal khasyah. Ilmune setitik tapi ilmu niki ngejak-ngejak wedi nang Gusti Allah, ngejak wong liya wedi nang Gusti Allah. Niki sing manfaat. Minyak wangi sing digambarakan kali guru-guru para ulama-ulama aslafun as-salihun, bagaimana pujian gurunya kepada sahibul haul. Ibarat minyak wangi. Minyak wangi niku setitik krana manfaate gede, krana ambune wangi. Mungkin gram-graman pun ratusan ribu rupiah. Sece ambek minyak sing drum-druman, sing literan, payu, cuma murah regane, Pak. Barang sing setitik tapi manfaat. Niki sahibul haul umpama gelem sugih, ndak mikir manfaate sampai akhirat, ndak digawe pondok, ndak digawe bangun Darut Tauhid, gawe hotel niki, Pak. Umpama sahibul haul almarhum ila rahmatillahil hayyul qayyum Asy-Syaikh Abdullah Abdun mengharapkan kekayaan, nek jabatan wis ojo takon. Umpama gelem, tapi karena beliau merasa dan meyakini bahwa kabeh niku ndak ana manfaate. Kecuali ilmu sing disebaraken teng santri-santri ini. Kecuali bangunan-bangunan sing akeh manfaate. Lek gelem soge, gelem jabatan, gelem kendaraan,
Wong diceritakno mungkin sakderenge haul niki kula mirengaken ceritane omahe eseng. Pondoke sing magrong-magrong koyok ngeten tingkat kabeh cuma daleme sahibul haul Syekh Abdullah Abdun niki esenge ketera angin, Pak. Almarhum tidak meninggalkan dunia, tidak meninggalkan jabatan, tidak meninggalkan kekayaan, perhiasan, meninggalkan ilmu sing manfaat sehingga santri-santri ini bahkan sampai teng luar negeri niki berdakwah ngejak tengene dalan sing diridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Yo opo ganjarane sahibul haul? Kula yakin 100% positif niki. Umpomo sahibul haul al-allamah ad-da'i ila Allah Asy-Syaikh Abdullah bin Awad Abdun umpomo gak diholi 100% yakin positif keapiane ndak bakal berkurang. Ngene mboten? Keapiane ndak bakal berkurang krana pun nyebaraken ilmu agama, krana pun dakwah ilmu ni manfaat. Hadirin ingkang sangat kula hormati, mangkane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu berpesan melalui lisan ulama, melalui lisan daripada para habaib, para kiai, para asatid yang disampaikan kepada kita. Dan hadis ini sering kita dengarkan di mana-mana. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang mampu memberikan manfaat kepada orang lain. Berlaku sebaliknya, wa syarrun nas man adarrahum. Orang yang paling buruk, orang yang paling jelek, duduk pole nasabe sing elek, duduk pole awake sing elek. Man adarrahum, sinten niku wong sing paling elek? Wong sing selalu menjadikan orang lain madarat, korban daripada kejelekannya, dadi korban saking kebuduane. Wong pancen wong bodoh. Lek wong alim duwe ilmu, dekek di kota Malang payu, dekek dukur gunung payu, dekek di endi mawon. La gharbata lil alim wala watana lil jahil. Tidak ada tempat mengembara bagi orang yang berilmu, tidak ada tempat bernaung bagi orang yang bodoh. Nek wong duwe ilmu, disalap pun di kemawon, disalap pun di mawon pasti manfaat. Korono ilmu ne ilmu syariat sing digawa, ilmu ne manfaat. Nek wong bodoh candring madura la selaeh wat ruweteh. Al jahil kalamuhu kal himar wa sukutuhu kal jidar. Nek wong bodoh ngomong koyok hemar, nek meneng koyok tembok. Al jahil qabla al mauti mautun li ahlihi fa ajsaduhum qabla al kuburi kuburu. Orang yang bodoh sekalipun masih hidup tapi diarani wong mati, berarti jerengkong odik iku, Pak. Mangkane wis cukup kula mbek sampean dadi wong elek, dadi wong sing bodoh, anak dadi wong sing pinter. Ustaz, kula duduk turunane kiai. Ustaz, kula duduk turunane asatid, duduk turunane habaib. Aduh kate dadi apa ndak kira dadi kiai. Dadi wong biasa, gak apa-apa. Wong biasa sing penting ilmune luar biasa. Gak apa-apa nasabe wong biasa, tapi amale luar biasa daripada turunane wong luar biasa tapi ilmune biasa. Apa maning turunane biasa, ilmune biasa, yo tambah biasa, Pak. Gak tau sampean dadi wong biasa. Nih Al-Faqir Muhibbullah, wallahi kula rumangsa kaya butiran debu di antara permata intan, permata emas yang begitu mahal harganya. Barokai kumpul ambil wong sing soleh, kumpul kalian para ulama, para habaib, para ki, lumayan. Jadi kiai lumayan. Alhamdulillah. Ilmu sing setitik niki monggo diterawaken. Paling boten ibadah biman taul. Wangsul saking majelis niki, majelis haul, pertanyaan besar bagi kita. Fama ba'dal haul? Apa yang akan kita kerjakan setelah haul? Jangan biarkan anak kita dalam keadaan bodoh. Jangan biarkan keluarga kita dalam keadaan bodoh sing ndak ngerti ilmu agama. Monggo jenengan paringi sampean tinggali ilmu sing pundi ilmu niki sing bakal ngejak-ngejak wedi nang ngene Allah Subhanahu wa taala. Gak ono ceritane wong bodoh wedi nang pangeran, gak ono, Pak.
Gak ono ceritane wong bodoh wedi nang Gusti Allah, omong kosong. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya saja orang yang takut kepada Allah dari hamba-hambanya adalah al-ulama. Nek coro santri, nek coro arek pondok, in masuk tenggene mazaidah niki faedah lil hasr. Hanya saja, cuman saja orang yang takut kepada Allah gini ku wong sing duwe ilmu. Ilmu sing kaya apa? Ilmu sing manfaat, ilmu sing ngejak-ngejak wedi marang Gusti. Lho lek cuma ilmu sekedar ilmu, tetapi ilmu boten kita amalaken. Kados kala wau ingkang sampun diwaos ayati, man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Nggih niku perlu pengamalan, bukan hanya sekedar ilmu pengetahuan, tapi kita amalkan sedikit demi sedikit. Lek coro kabeh nggih repot, susah ilmu lek kate dilakoni kabeh, setitik tapi dilakoni. Hadza huwan nafi', niki sing manfaat. Maka gak ono critane wong sing bodoh kate wedi nang Gusti Allah, gak ono. Lau kanal ilmu syarafan biduni tuqa lakanal iblisu asyrafal khalqi. Kalau seandainya hanya bermodalkan ilmu saja tanpa ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya iblis akan menjadi makhluk yang termulia. Ternyata krono ndak wedi nang Gusti Allah, ndak nurut mboten taat teng perintah Gusti Allah, sing asali urip di swarga krono congkak, krono sombong, ditundung saking swarga dening Allah Subhanahu wa taala krono napa? Krono ilmune mboten diamalaken. Mugi-mugi manfaat barokah. Amin Allahumma. Para hadirin ingkang sangat kula hormati, kula mboten kathah krana niki ibarati sponsor, kula sponsor. Hadi nggih cuma sekelebetan tok, tayangan-tayangan tok. Kula kepingin menyampaikan apa yang telah ditulis oleh Qutbil Bahir Al-Jami' Bainal 'Alil Batin wal Zahir Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dalam karangan dan karya beliau Majmu' Kalam lil Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau mengutip kalam daripada Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayahnya. Apa yang beliau katakan? Wan nasu fi haqqil ibad lahu thalathu darajat. Wan nasu fi haqqi sairil ibad lahu thalathu darajat. Menungso niku ing dalem sesrawungan kali sesami menungsoni. Kita bermuamalah, kita berinteraksi dengan sesama manusia niki ono telung derajat, ono telung macam. Niki kula nasihat teng kula piyambak. Mugi-mugi manfaat insyaallah. Yang pertama, menungso sing kita harus kita dekati, manusia yang harus kita usaha dan kita cari. Sing pertama, ayyanzila manzilatal kiramil bararah minal malaikah wa huwa ayyas'a fi a'radihim rifqan bihim. Yang pertama adalah orang yang selalu menyebarkan manfaat di mana-mana. Orang yang selalu menjadi pelayan bagi manusia, yang selalu nekani hajat-hajati menungso, sing sering nyenengno nang atine menungso, sing selalu memberikan manfaat teng tiang lintu. Niku kata beliau Abi Hamid Al-Ghazali, beliau mengatakan yang dikutip oleh Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, nginiku fi manzilatil kiramil bararah, niki bentuke koyok menungso tapi uteke koyok malaikat. Yanfa'u wala yadur, manfaat terus sing disebaraken, omongane manfaat, menenge manfaat, gerak-gerike manfaat, sebagaimana manakib yang kita dengarkan. Bayangaken untuk menyebarkan ilmu kemawon, sahibul haul niki berjalan kaki sehingga berkilo-kilo, niku pun ninggalkan kesenangan dunia, wis ninggalkan istri dan keluarganya untuk demi menyebarkan ilmu supaya manfaat ilmu niku wau. Tadi ono menungso niki bentuke koyok menungso,
berjalan yas'a fi i'rafi a'radihim, selalu nekani hajati. Sing bodoh dikandani, sing gak ngerti ben ngerti, ndak ngenteni wong gede, sing cilik-cilik ditelateni. Nggih niki teladan kita, suri tauladan kita sahibul haul, sing selalu menyebarkan manfaat dengan ilmunya teng pundi-pundi. Muga-muga niki kula lan panjenengan pikantuk manfaat dan barokah insyaallah. Dadi utake koyok malaikat. Ndak tahu ngekek madarat. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nek malaikat sing asli ndak tahu maksiat nang Gusti Allah. Ndak tahu duraka nang Gusti Allah. Tapi ono bentuk koyok menungso, tapi kelakuane koyok para malaikat. Sinten niku? Nggih niku tiyang sing selalu memberikan manfaat. Yang kedua, wa tsaniyatu fi manzilatil jamadat. Ono wong sing koyok benda, koyok watu, la yanfa'u wa la yadur, mboten maringi manfaat, yo ndak ngekek madarat. Kal jamadat, ndak ono uripe niku ndak tau ganggu nang wong, gak tau utang-utang yo nang wong. Koyoke api-api oleh ketemu mungkruk-mungkruk gledek kate utang. Lah sedikit utangan hilang, diblokir sing ngutangi, Pak. Is fenomena akhir zaman iki punan nggih. Tiang sing nomor kali iki yo ndak tau ngriwuki. Zuhud teko dunyane tiang. Ndak tau ngriwuki, ndak tau nyili yo gak tau ngerepoti, gak tau apa-apa. Yo ndak tau madarat, ndak tau mentung, ndak tau ono korban. Lumayan niki, alal aqol minimal niki punan. Kula lan panjenengan niki ojo sampai dadi sing nomor 3. Lek ndak iso sing nomor 1, nomor 2. Illam takun fi a'la iliyin fala takun asfala safilin. Nek ndak iso dadi sing pertama koyok malaikat, sulit panjen. Ngomong manfaat, meneng manfaat, kati turu manfaat. Mikir umat. Sing dipikir hukum, sing dipikir santri, sing dipikir alumni, sing dipikir pondok, kati turu sik manfaat. Menengi manfaat, nulis kitab karya-karya nih manfaat. Gini kising manfaat. Wongi ndak ono umur, tiangi wafat, tapi kaapiane ndak melok mati nih kising wong sing bejo temen tuba liman mata walam tamut hasanatuh. Wong sing bejo ngene ku tiang sing mati tapi kaapiane ndak melok mati, sakwali wong sing elek wong mati tapi keelekane gak melok mati. Naudzubillah. Dadi sing nomor 2 niki nggih niku golongane jamadat. La yurja khairuh, ndak dikene arep kaapiane, wala yakufu syarruh, dan ndak tahu ngerepoti teng tiyang. Minimal ojo dadi sing nomor 3 niki. Lah sing nomor 3 niki kata beliau Abi Hamid Hujjatul Islam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, beliau mengatakan sing nomor 3 niki yadurru wala yanfa'u. Selalu ngerepoti, selalu ngerweti, madharati terus uripe. Ndak tahu ngekek manfaat. Ulaika kal aqarib wal hayat was-sibail dhariyat. Niki golongane kala jengking niki. Golongane ula. Kala jengking gak nyokot, cuma ngentup ya padha ae, Pak. Masih tak ngekek mun nyengak. Ula niku ana sing nyokot, ya ana sing apa jenenge? Ngubeti niku. Nek ning Madura ngelek niku. Ya ndak nyokot tapi padha bahaya pisan mesti gak nyokot. Lek dadi sing nomor 3 niki dadi wong sing bahaya wis. Omongane bahaya, pemikirane bahaya, meneng-menenge bahaya. Ojo sampai dadi sing koyo niki. Paling boten kelas kula lan panjenengan berusaha dadi wong sing yanfa, dadi wong sing manfaat. Nek endak dadi yo sing nomor 2. Yo ndak ngekek manfaat, ndak ngekek madarat. Ojo dadi sing nomor 3. Wis ndak ngekeki rukun nang ngene umat. Tambah tukaran kabeh gara-gara wong siji niki. Golongane ula iki, Pak. Wis ndak nggarai adem nang ngene umat, tambah manas-manasi.
Are kancane olar ya. Olar kobra ya, Pak. Wis hindari wong koyo ngeten wis. Hindari ojo cedek-cedek. Golek wong sing sikira manfaat omongane, manfaat nasihati, manfaat kangge kita kangge agama. Insyaallah mugi-mugi kang sekedhik niki manfaat insyaallah. Mugi-mugi pondok Darut Tauhid dipun dadosaken pondok ingkang istiqomah ila yaumil qiyamah. Mampu mengeluarkan anak-anak murid yang berakhlakul karimah, yang berdakwah ilallah, yang selalu mengajak ke jalan-jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Keranten niki sponsor kuatir kesuwen wedi kedawan sepunten ingkang kathah. Mugi-mugi kang sekedhik niki manfaat insyaallah. Kangge kula khususe kangge tiang-tiang sing sami kali kula. Mugi-mugi kumpul niki dados kumpul sami nang swarga. Dituntun kalian para habaib saged ngambung astane Kanjeng Nabi, saged ketingal wajahe Gusti Kanjeng Nabi, saged mirangaken suwantene Gusti Kanjeng Nabi. Ya Rabb, barokah para habaib, barokah para ulama, para asatid, barokah sahibul haul, kullu matlubuna tayassar, muhassan syai'an fa syai'an. Muga-muga hajat-hajat kita dipun gampilaken dening Allah Subhanahu wa taala. Hajatud dunya bil maisarah wa hajatul akhirah bil maghfirah. Amin Allahumma amin. Ojo lali gawe oleh-oleh saking kula, lek gak iso dadi sing nomor 1, dadi nomor 2. Ojo dadi ula. Ojo dadi kala jengking. Wis nasmanasit tok ruwet tok uripe. Ojo dipelok. Melok sing adem-adem, sing iso ngedepno nang suasana, ngedemno nang ati, ngedemno teng agama teng kene umat niki. Nggih, sepunten ingkang agung niki kirane ingkang saged kula sampaikan menawi wonten salah lepatipun al-fakir nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallah wa iyyakum ila sawa'is sabil. Barakallahu fikum. Hada ma lazima minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.